Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pangendika lumrah. Nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sakmangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan wahyu setya wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku wahyu pujangga. Sinten ing kedunungan wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi wahyu setya wacana menika kala wau Ndara. Miatrangen ing kalanggiwan aklar pandan moncar. Ayo di Nata mari nata lan ayo Kang Damakang ajer ayo jer mulai gareng anggring ngene wis ora saketra saparan sarapan saparan saparan kewagon Sidorejo ha iya ning daleme Pak Dukuh. Heeh. Kuwi ora kok pergi nonton wayang ora, ning kejaba saka kuwi ya ndongake dusun kewagon kene. Men tansah reja mulya, tentrem, ayem, rukun lan tansah binerkan dening panguwasaning Gusti Kakarya Loka. Amin. Sing dijaluk ya kaya ngono. Bagong ora bareng kowe apa? Ora iki. Coba undangan nganggo tetembangan sing kepenak truk mung ora jedul wonge. Oh iya. Wong apa bedikasan kaya ngono ning ya nyeni lan budaya. Heeh. Mula nek ngundang Bagong ki ora usah kok dikapak-kapake, cukup distelke uyon-uyon ki Bagong mesti teko dhewe kok. Oh, saking tresnane karo gamelan. Heeh. Gamelan dilaras wis joget kok Bagong kuwi. Heeh. Saking senenge karo gamelan. Ha iya, aja kok gamelan didokokke. Gamelan diusung trek kowe Bagong ki joget kok. Saking tresnane karo gamelan, saking pekoke. Ha iya. Wis ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Weh. Rene le.
Nyetak botoe, tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo yo dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyetak gendeng. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pepunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh, emang kari manut aku. Ah iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketake nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan terus. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpuhke gamelan wis do tak lumpuhke pirang-pirang galuk. Mung tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan terus? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh iya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuke ya. Wah, ana sing seru, ana sing lirik. Ya ora apa-apa arang yo nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutu nganti larase medun. Iki dilangi. Ra penak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wilah isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son ming tuathok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange. Volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira-kira ya. Sapa sing arep tok nembang terus? Sinden. Ha iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi masalah atos ya ora. Ya sinden neng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tak benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Luweh. Ya alon-alon. Kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan, Rek. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu ku. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ah kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjen lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson, Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo, Mbak Tiwi, medun, Mbak. Heeh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu.
Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke engko dijebluki wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter jengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep teki apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atos. Heeh. Cerdas di atos piye ra? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tiwi iki dunake sinden anteng, tidak pernah berulah. Iya. Ayo dibawane wi. Heeh. Aku wis sok maca. Oh iya. Nek yoga-yoga iki sok dikomentari ora, Gong. Heeh. Oh. Sing apik sing endi? Elek kabeh. Oh iya. Ya mesti eneng sing apik ora. Yo, sing nylentrem. Sing nylentrem kudu wasita lho. Oh ya elek. Oh ya. Entem klera-kleru njaluk upah pira. Sing penting rak wani. Mau kecuri muni berat iki. Wis keweden wisan. Ya, rino wengi rindu. Rino wengi dadi Rino wengi dadi ati. Mari kita nyanyikan dalam hati. Waduh. Ya. Nah. Aku mawon gawe bedaya Pantai Klayar kowe ngerti ra, Tru? Apa? Penjogete siji. Lek ngguyu laren-laren. Tanpa dahar tanpa nendra aku ki ndek hiburan loro anu mormisah. Mormisah tegese sing siji iso gawe aku kemekelen, sing siji malah gawe aku judeg. Ha iya. Kok judeg ngomong ki ra tau nganggo anu lho, rai apik mecucu. Lah sing siji tak kon jogete manut. Ha iya. Aku tak kon ngopo-ngopo beres bos waton bos bahagia. Ayo joget. Iya. Kayung yun marang selirane tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna Anoman utuh. Anoman ngopo? Anoman dadi MC. Heeh. Kok ora ana sing hibur kaya mambengi ya, Tru? Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki.
Rak. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biasa. Aduh nuwun kalih. Ayo. Lah nika nggih Wanteng ambyar kok. sik teng Jawi nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis benengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebae ora iso nyedak kok. Nganti ndelok streaming nang pojokan desa. Ya ora apa-apa. Tan liya amung sliramu Ketoke njaba gelangan iki, Tru. Heeh. Mati lampu. Matu lampi. satemah lara asmara Ya, mangga. Nano neno monggo ya. lamat wis katon tejane yen mbok mrenggaton kancana aduh wiragane sinawangtan ambosani yen besangut wimbo batut nyata jani komrak ati hemat was lumayan among kang mas arek anadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya wis kancatan rasa sangsan mereng atiku. Neno mangga. Pacane sarwa asri jrobatenku tansah tumor hemat was lumayan among kang mas Ya. Kublak utak, kublak utak. Alamat was katon bejane yen mbok mrenggaton
Apik tak Truk? Truk? Apik tak? Apik. Ketoke ra serius iki lho muni apik. Apik go mau yo ngrasake aku yo nonton kok. Heeh, apik iki mau. Lagune Mari Kangen. Ramat pus katon tejane ngono wae judule. Ramat pus katon tejane ora ati judule ya. Akeh kok angel ya ora wong angel kowe ra kelingan bae. Ayo genti anting. Ya. Ora nyambut gawe cah iki ora. Meng arep doyong wae. Ayo wong ngantuk kok ya. Ayo, Ting. Lagune apa? Ayo. Lungguh, Pak. Hah? Lungguh. Maju kok kandhake. Ya. Bocah yo isih cemle kok. Semono kok cemle kok. Waduh. Kok liwat dalane, Ting. Halo. Rekosane nyaponi. Ngene kok. Ya, ora apa-apa. Napa, Pak? Sak karepmu, kowe biasane ra anu caping Gunung Madura, caping gunung mau wis diaturake. Biasane kowe banyu wangenan wis diaturake, saiki arep nembang apa? Ya. Memanik. Hah? Memanik. Manik sapa? Memanik. Oh, memanik. Nggih. Wah, karyane bapakmu. Nggih. Ah, ya. Karyane Pak Sun Gondrong. Balang saka Tulungagung. Blitar apa Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung. Heeh. Pak Sun memanik dinyanyekke putrane dhewe ya kuwi Mbak Anting Lambangsih. Ha ya. Langsung. Memanikku. Udu kuwi reng. Udu ta? Udu. Ayo dibawani. Pangkurinoso nggih, Pak. Pangkurinoso sakarmu. Ijin karo sing duwe pangkurinoso. Mbak Tati. Pajak 50 kowe. Rina Soyoka Rasa Karo sorasane ati karo sore saning ati nganten ten
Dasare bocah iki suarane apik. Ani. Sumanding si Semo kapan sumanting sisihmu? Terus Isro gulune ana nek kere ya Truk ya ora Selasa rai-rai Selasa ditiroke kok. Mah, ototmu kecedhit malah ngrekoso kuwi. Ya, ki mau apa? Memanikmu. Monggo. Memanik, Pak Di. Hah? Memanik. Ora nganggo mermu. Sing memanikmu niku kagungane Rama sing dandut. Oh, kagungane Pak Sun sing dandut. Nggih. Sing memanik sing nganggo gamelan. Anggam. Oh iya, kok do nyiptake lagu ya, Gong. Mbok kowe iki nyiptake lagu apa piye ngono. Nek nganggur ki gawe apa ta apa men lagune kuwi semebar tekan kono-kono. Sok tak gawe lagu aja kuwatir. Oh iya. Nek gawe lagu ra dadi tak gawe perkara aku, Tru. Aku senengane malah. Angel gawe lagu ki. Ayo, yo coba kaya ngapa? Ayo. Mung sliramu kang dadi manik memanik iya lagi arep ngrasake kok wis andang tak dendang ayo iki mau jenenge melaku karyane Mas Sun Gondrong oh putrane sing nembake dhewe heeh ala tanpa rupa arep omeng kaya ngono putra dalang ah iya mulai suarane ora umum iso gregel-gregel kaya aku omong kok
Gulune kaya ana nekere. Pancen ya iso ngeluk-eluk sak penake dhewe kaya kok. Ah iya, ngeluk-eluk sak penake dhewe. Heeh. Sapa sing urung maju? Ayo Agnes. Oh iya. Agnes Yanandasari. Ya. Ayo. Mujo Nes. Tembang apa? Diblombongke. Ha iya. Napane? Ayo. Napa, Pak? Ayo alon-alon ngapa nembang apa terserah kowe. Heeh. Sing kepenak wae. Minangkani pamundutan apa mboten? Ora ana pamundutan iki. Wow, Sing endi? sik dereng. Oh, podang kuning. Ah, podang kuning rum. Ah iya. Podang kuning. Ora ana kembang rawe. Podang kuning. Iya. Ya gulane. Lho, ta kemangi wis podang kuning. Oh, kembang rawe ora ana. Ora ana wis dipethik. Iya. Podang kuning wae. Oh iya. Mangga. Dibawa nih. Oh iya. Oh nggih. Kepiye dinteni malah meneng wae. Tak kira langsungan nih. Wah, bisa. Kok komentar bae to, Guys? Hobi. Enggak. Nadyan wujud temong paksi Neno-neno. Gawe talining bata bronto. Alus manis tur Agawe aku kok apa-apa ora apal ta terus saiki. Goleki golek leleng si podang golek isi podang kuning. oh bar iki apa nek pancen kaya alus man Ipo bunga ibu kok dadi alus. Nek ora tiba ora alus. enga Gayeng ya, Gong.
Ayo piye le ora gumareng kendange ya tepakane ya banter. Ayo. Taplak tumplam bembang. Ayo dasare pengendange jaipong loro. Wong serep to? Serepe. Iki apike pengendange wayang diserepi terus. Oh, nek tiba-tiba lara. Maksude kaya mau bengi ngerti-ngerti masuk angin. Ah iya ya, ngendang semua iki ya abot. Iya. Mulai sesuk Katno rasa mangkat ajar ngendang. Lho. Katno nek ngendang ki engko halus banget lho kok. Iki merkane batimu durung cek. Kowe ora seneng. Sapa ya terus sing dipati dapuk ya sembuh. Keserenan soalé ngendang. Kene baune ya ngoyo tenan. Iya. Tekan ngomadeg ora diliwetke sele mangkel. Ha iya. Kadang kala iso ngono kuwi ora apa-apa. Apa-apa atine kudu sabar. Atine kudu sabar. Jeneng kowe iki tangi turu gregah omah suwung wis santai wae kok. Ora ana sing ladeni, ora ana sing gawe wis Kang dandan dhewe. Karo nyetel YouTube ae. Karo nyetel rekamane bedhaya Pantai Layar wis kemekel nak. Selasa digawe. Ati digawe seneng men sehat terus. Heeh. Yo genti. Ayo ki sing anu ya, sing dienggo pungkasan ya. Ya. Duet maut. Prastiwi, aja Prastiwi sikile kesleo. Oh. Mau ngomong karo aku wis WA. Aku ora dikon ngantuk lho, sikilku lagi kesleo. Oh, mergane apa? Ajar ngepit. Kowe. Ajar ngepit, ra ngerti reme, lha ngerem nganggo sikil, lah ya mlebu porok. Oh. Porok sempite semono kok mlebu sikile Prastiwi. Lho sikile Prastiwi iki cilik lho, Tru. Oh. Ukurane sepatune ukuran 14. Atre ukurane cah TK ora. Ya wis apa arep kepareng ngaturake. Yo, ayo Mbak Tatin karo Ayu. Lah ya. Main duet. Menduk nyambut gawe. Sikile gringgingan ya. Sikil papat wong loro iso didadekke joglo lho. Ha iya. Gupolane sapa? Gupolane sapa? Mbak aku ora kok joglo kok gupola. Ya kan ngarepe sok dikeki gupola ngono. Ora usah dikeki gupola. Kowe midele wis gedene padha. Papan dhuwure kae apa tumpang sari. Ha iya. Kae gendeng wis dadi. Ayo karang ya, lemu-lemu tenan. Ha ora ngematke lambene suweng iki ora leren lho lambe iki. Gayemi. Lambene sapa? Sing dipangan apa ya kowe ora ayu kowe jan. Wong loro kok wae welut kae wis entek sak plastik. Niku tesih utuh, Pak. Didep wong loro lho kuwi sak plastik ki mbuh dong tangan kene mangan welut, kiwa tengen nyekel welut. Ameng mangan welute karo gegem welut, semelang nendi welute. Ayo do nembang. Ayo. Apa terserah ora tak kon iso arep nembang mentok-mentok ya sakarepmu. Apa, Mbak? Bebek-bebekku, mari kemari, ikutlah aku ke kebun bibit ngono kae ya sakarepmu. Wis ora takon. Iya. Apa? Ayo ben rembugan wong loro. Nang kewengku ngaben nganti kruwes-kruwesan. Iya. Ora ono. Sinden padha rukun-rukun maksinamatan dene. Do kruwes-kruwesan. Sing ora rukun ki bojon sinden. Oh, ayo. Soale bojone sik iki mengagumi sik iki. Iya. Apa? Sembang rawe. Hah?
Kembang rawe. Dibawani. Ya, Mbang Rawe. Oh. Iki Mbang Rawe sini Mbang Gula. Hah? Napa, Pak? Ayo dibawani kok. Siji kembang rawe, siji apa? Mbang Gula. Bang Gula? Heeh. Sapa yang Bang Gula? Mbang Gula ya sapa wae kono terserah sing gelem sapa dadi Mbang Gula. Bang Gula kroyo semut. Memanis. Ayo. Memanismu. Kurang ajar kok jane. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, uduhe. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Ning iki wis ana nganu lho, Tin, wis ana usulan. Napa? Lumantar apa komentar kowe nonton komentar ning wayangan sing mau bengi. Ana komentare sekali-sekali Mbak Tatin framen kali Pak Wondo ngono. Setuju ra we? Kula siap. Wah, Wendo. Lah kuwi wani ra? Untune dipasahke. Pak Wondo wani ra? Kowe ngapae neng? Oh, ngonoke wong ora. Ala tanpa rupa Wondo iki isih adimu dalang. Kek lakone napa niki? Ha ya engko gampang tak goleke. Apa? Sesuai kudune. Triuning karo sapa Wiratmaya. Wah, kaya ketuan, Pak. Sapa? Iya. Ya gampang digoleke cerita. Anu manobong wae. Apa? Anu manobong. Oh, kurang ajar to kowe. Lah Kowe iki seneng ora tau ngajeni lu wong lho, Din. Kramen kok ana-ana bae nganggepe Wondo iki munyo ya. Aduhnya. Apa? Lutong jare. Oh. Itu. Pak Wondo. Wis memendam rasa aku ya, Son. Anggere Ra gelem ngemetke wis. Ra gelem nesu. Ngapa? Oh? Iya. Mau urung rampung ya? Gawe ruciting. Oh lagi meman. Wis ra apa-apa. Oh nggih. Tutuke sesune lho rampung. Agawe ruciting kali Yo gentenan. Lara apa. Ora dipangan. Ngudut kok dipangan. Selak mbako Kakan tingkah. Apa sih? Wong mbako kok dicukur. Ayo. Ayo yuk. Ora. Apa kang si natya Aku ya tenan. Keselak meneh. Mau kene. Heeh. Saiki kono. Kualat aku ngelokke wong watuk saiki mah menggode. Ya mulane rasa udut. Bayi kae ayo. Bayi kae ora udut watuk. Menar ngono ta kowe? Mbok kata-kata liyane kok. Ayo. Lah aku wis ora beres kuwi lagi sak baris kok. Oh iya. Tutuk wae. Apa? Aja ditutuk wae. Umbul Upama
munduta sego rokmi ya gentenan tati tarto bapakne jenenge Sutar ya. Iya. Sutar bapakku. Muruk. Lampune urip. Ibarat wong numpak wong prau gong iya ibarat wong numpak prau prau lumampah tanpa netra walah ing matyaning jala ing matyaning jala Prastiwi Roneti malah gojek. Kancane do nyambut malah aya. Aku ya rasalin, ha. Apa wi, Mbak? Ngerti tegese ora? Mbah. Wis. Napa ta, Pak, sing rasalin? Kae kowe pas nembang mau do guyu kemeklen caloro kae. Engko wajibe dihukum ya. Iya, ya hukum. Iya. Men nang kene pohon hukum. Nidi bareng temah gonjing angin pagundulan. Kena kok pagulingan kok, pagundulan dengkul mlocot. Kena kok bahas gundul terus ora Mas aku. Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. Seneng aku ro gundul. Pagu, ya. Ayo. Ya. Ayo. Pagundulan. Do tak tendangi kabeh. Mangkelake ora. 1 2 3 pagulingan. Wis ngono. Wis tak rampungke matur cengengesan ora. Aming perkara gundule kok ndok cengengesan. Yo. Iki mau apa to tembange? Apa to iki mau? Kembang rawe. Heeh, kembang rawe. Mangga. Meriah tenan. Kowe sindanku do kang slupan apa ya, Tru? Ambu kok ya ming nyemangati sing do joget, gandeng sing joget iki lebu kelas berat. Sabarane Mike Tyson dadi ya disemangati men goyange semangat. Ya. Ah saiki men gari hukuman kanggo presiden loro. Ya kuwi Neti karo Prastiwi. Oh iya. Ayo. Nek ora di ngonone ndak tuman bae ya go. Ayo kedok. Kedok ngadeg. Ah, medun. Aku ora salah e. Salah wae. Apa? Aku ngerti kok do gojek kok. Do ngene-ngene ngapa?
andake seragam, Pak. Ora iso ora. Do ngrasani sing do lemu-lemu ku nek joget do kaplak-kaplak ngono. Heeh ta. Mboten. Heeh. Kok mblokot panjenengan? Ayo dodono. Plasti ling ngadeg pinggir kono, pinggir panggung kono. Karo Neti. Kula pundi, Pak? Ayo gek wis manut karo omong aku ora. Tendhangi sisan. Ayo, Neti pinggir panggung kono. Pinggir panggung kono. Mike deleke, tak sanggo mik. Kartu kapake kok. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki. Ayo gamedon kono. Pipis ae kowe. Tapi iki hukuman apa ya? Kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh. Kae metu sithik barang tuju kaget. Aning raloga ngati langit ra urung ya ae kok mambang pantepasulan upama aneka lintang tulya kusumayana sumawur Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Ndara kula den Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumi Rotawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggon ninggalake kasatriyan Bumi Rotawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pangendika lumrah. Nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati.
Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten bumi Ratawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sakmangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Monggo wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametan. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku. Ya kuwi Kakang Mas Jodimati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awi mangteruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik. Oh